posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Muklim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya najan kaya ngopo lan kepiye iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Disolke. Moh, Dicolke. moh, Ora gelem tenan. moh. Yo, yen ngono, bar iki aku mulih ning omahmu. Ya, Bojomu arep tak cekel genti. Jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. Nggih. Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Laire pun cetha, jenengan resik, putih, dedeke ya kaya ngono. Alhamdulillah, nggih. Lemicara, cerdas, jelas dan akurat. Amin amin amin. Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. Wah iki bapak ibu ingkang nitisaken kula. Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? Keturunan apa to, Mas? Truwok. Kok keturunan Turwak ki apa to? Ya padha turunane Oh, Pak Ibu sami Rebon. to, Gus. Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Age terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 sempurna. ASI dari Nggih. ibu, Nggih, air leres. susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Nggih. Lah kae tek ora pinter ke apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa, Mas? Senesasi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Wow. Dadi kula- riyen cilane dadi kula biyen cilane sing ngemi kula kathah, Bos. Oh. Nggih, umpake sik melu ketoprak to. Bu ndelok ketoprak to. Dadi anggere Pak Ibu niku pas main ngeten kula dititipne terus Tanggane. dimiki. Nggih. Terus iki lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus dimiki dimiki. neh karo tanggane. Nggih. Sik pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten, Mas. Mboten. Wong bedane lak ngeten nek kula niku lak ASI. Nggih. Air susu ibu. Dadi ming sak wong tok. Nggih. Niki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten niki. Ngoten. Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan bali desa. Nggih. Mas Cahya. Leres. Ingkang waunipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Loh, Nggih. berarti ra pindah. Loh. Kok ora pindah? Ya ra pindah berarti. Loh. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngitan rek ora pundah piye? Nah, Lha iki omonganmu lho. langke niki Biyen boyongan kulon sawah. bali desa. Biyen Biyen ning kulon sawah. saiki Etane sawah. lah iya berarti ra pindah. Loh. Pindah iki kok Kowe iki kocrok ajane iki. sing Biyen kocok- balai desane iki balai desa, kulon sawah. kulone sawah. Nggih. Saiki balai desa, Etane etane sawah. Nggih. Lah iya berarti balai desa ini panggah ora pindah iki. Loh. Pindah ki lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kocrok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen balai desane biyen, Pripun? biyen balai desane kulon sawah. Kulon sawah. Nah, kulon sawah iki berarti kan ya etane sawah. Piye tak kok bingung to, Mas? Sik sing dimaksud ngene Mas Kluthuk sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki lak iki jenenge balai desa. Nah. Ya. Di balai desa, wayang lho balai desa. Oh, sik to upamane lho. Ora. Kulon iki kono to? Nggih. Nah, kulon iki kono. Biyen iki manggene neng Kulon. kene, kulon. Nah. Lah iki enek sawahe. Lah nggih. Lah terus dipindah neng etan sawah. Wah, ngono Ini lho. Lah mau lek omong ra ngono kok. Loh. Lah iya, Biyen kulon sawah. balai desa, balai desa, Kulon Nah, sawah. kulon sawah. kulon sawah. Saiki Lah, pindah saiki- etane sawah. Lah ya berarti bener, saiki balai desa terus etane yo sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti Lah, kan ora iki pindah. ora pindah iki kan ning etane iki lak Nah, sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru. Tik. Nah, kowe kleru, ganteng oleh pekok kowe. Iki jane sing edan ki sapa ta ki? Wong kula ki jelaske lho, Lah Mas. ya lek mu jelasne piye? Biyen Biyen nika nggen panggenanipun bali desa kulon sawah. saiki. Etane sawah. Lah ya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok dewangi to Mas Cahya. Loh, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho, kaya iki mau lho. Iki lak balai desa. Balai desa. Ah, toh. Lah, iki lak sawahe. Sawahe. Ah, toh. Nah. Iki neng Mau kulon. ning kulon sawah. Lah saiki balai Saiki desa. sawangen, saiki sawangen. Nggih. Ah. Saiki. Neng etane balai desa ki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah ki jan iki? Wis ngene, marai bingung ngene. Piye? Sing apik ngene. Piye? Balai desa, Iki Ah. balai desa. kulone Sawah. sing apik sawah didol. Nggih apa? Nggo balai desa. Kowe iki asline sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etane sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adike ana salahe ya Nah, ana lupute. Kata-kata ki oleh.
Kabeh iki saka loki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep. Go. Wah, ya iso ya. Ya ora? Ya ya ya. Ya, Serupa tapi tak Tak sama. sama. Ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda, ngarep omah kuwi halaman. Bener. Nek nek omah ngarep kuwi tangga. Terus terang. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang. Terus terang kuwi kejujuran. Nek terang terus. Lampu. Loh. Elok. Iya, Sik ora. aku Iya, takon. Pe. Loh. Enek tetembungan kerja keras. Kerja keras menika ya salah. Kok iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Sik to nuwun sewu, para pejabat lek paring dawuh. Ayo, kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lho ngurung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya kaya nggondo suli ing dalu menika. Tepuk tangan Loh. Gondo. Jadi kudu keras dulu, programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik, terus programnya keri murat marit, Bos. Ojo ngandani kayak paling tidak ya piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe ya sarjana, ya dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Oh. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik to Bos asune aja menteleng ngono to. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? Asi, Pak. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bro, bener ngomong aku. Kae ngombene ASI ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Rungokno iki. Ya ya ya. Ora masalah aku. Ngapa, Mas? Dadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Eh. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat kuwi bangunan. tingkatan masjid Ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngawur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Ikrok siji aku iki lagi ikrok siji. Lah, Cek, aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok iki. Alhamdulillah. Mondok teng pondok Ramadan iku sak ulan lho. Kowe lagi sini lho. Ini Mas Cahyo kesini tuh Iya. paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Jadi, Ke rumah sendiri, Iya. soalnya garwane yo asli Tulungagung. wis to. Aku Aku ki bengi iki. nyapa? Balik to. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora Sampeyan kudu- profesional kuwi. Nah, ngono. Lek pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi, Sik, atiku wis ra penak ketok iki. kuwi Kuwi nyapa? karo aku. Loh, Biyen, iki. Wah, Loh. kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sumpil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki ra ya keduren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasa, kira sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki Kowe ora mbuteke banyu sing wis bening lho. pacaranku ning Gunung Buldek. Lho. Karo iki Kuwi biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jokrok ning glundung iki. ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ora angger jebles lambemu. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Tur realita. Oh, sik realita. Ora guyon. Dirungokne piye akeh lho. Guyon Mas, guyon. Nuwun sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan Mas. enggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangan ampun tong jati kan. Nek iki mangan tung jati to isu tak tani kubu-kubu. Kuwi ra metu iki. Lah kok kuwi. Iya. Loh, Ya nemu ae. piye. Loh. Balen si apik iki, Loh, kata-katanya apik. kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku. Ning lek Kesi tresno karo aku, paribasane ya dijejer karo wong ganteng pedhot Mas Musa. Loh. Jangan dilihat casingnya. Aja didelok jabone ning delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside, but from in the heart. Walah, kaya ngene iki lho. Bocah. Artine apa? Loh, engko tak WA, aku dhewe lali iki. Lali. Pola paham Lali. ya dadak.
Aku lali. Kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Rene percaya. Heeh, nggih. Guyon. Ayo. Gak, aku- Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa. Ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe Dikit ya. Jane sing digoleki mbiyen ki bojo sing elek. Lho. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen mbiyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluduk. Sebabe Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng. Piye Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi jejer. Jejer karo aku. Terus muni piye, Mas? aku pas pasaran ning kono ning pantai. Kok gandeng tangane iki. Tak gandeng tangane ngene kok. Terus kesi rasane piye? Kok gila nih sisi yo. Malah kowe sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayangane nyekel tangan kowe. Oh no. Eleh. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Napa? Apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu. Sampeyan milih Cahyo Kuntadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki? Lha ora sadar modele kaya tenor. Iso tenor ki digenetes. Yo kedram. Oh, sik aja nyaru-nyaru wis. Bu Kesi ngastomik. Ayo men disekseni piyayi sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo, coba. Lek nganti kowe milih Jo Kluthuk nuwun sewu, sisan tak ulihke ning tegir campur darah. Bilang sing jujur ya, Yang ya. Aja nggatekne gurem ceceker. Ayo. Aja. Kodhok ki suarane banter ning renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandul tok ngono. Yes kuwi. Ngono. Kae. Mesti nyaput nyawang aku ki. Kelingan biyen to awakmu. Lah, ya rupamu kaya jeding no kok iso. Raimu ciduk. Lah murasake Ayo tembagus. wong loro rombongan toilet bae. Lah iya. Bu Kesi. Dalem Mas Cahyo, Ayo, sing ndi sing kok pilih? nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora. Lho, Nggih, sing jenenge mboten. imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe crita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Klemben-klemben roti-roti mbiyen-mbiyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula akeni pancen nalika semanten, nalika kula tasik manggen wonten Kentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluduk ya. Terusno critane terusno. Aku tahu Modele kaya gayor. Terus, ayo. ning sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Ayo. Kayak kernet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Kluduk kuwi cilikane mbiyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing ya to? Awak mesti ndelok historiku ta, Pak. Kunjing langit kelak-kelak katon. Urung Mas. Urung. Risang maweka. Matur suwun Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Melek Omripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titisih Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng wewani bradat rekian Sinta. Aja takon bisa ketiban wujude Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Kok anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok anoman piye kok iso? Aku lho kuwi anoman tok. Kok iso anoman iki ora Apa te ora iki? ora ngawur.
Tapi jujur saestu to Mbak Kesi, Cerita. rumiyin ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA. Jenengan Ini, SMA, sama. kula SMP. Sing tak gonceng Fish Air mbiyen lho. Iya, motormu anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluthuk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluthuk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, rupane ireng ning kok manis. Aja digandeng. Kriting karo ireng aja digandeng, kriteng gitu ya. Karepe yo gupuh kok. Dadi siji. Kriteng iki ya. Bu Kesi, Kriting tur ireng. kowe omong ning sandinge kluthuk kok grogi iki nyapa? Ya setelah itu masih ada detik apa jenenge jantung jatuh cinta terhadapku. Pancen jujur mawon, cinta pertama kula jatuh. Kok koprol bilang nyapa? Bahagia. Lho asal balik. Duduk. No. Mas Jo kluthuk. Enak kok. Ning Jawa kuwi ana pranata. Aja nganti kalah dadak, kalah dodo. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyuse. Mandek. Aja ngguyu. Leh mung ngguyu abakmu tekan kene. Aja meneh kok awakmu aku dhewe ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Banjur karepmu Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah iso. Nglangkai bangkene Cahya Kuntal. Saurono. Yen Ya. para nyata. Ya. Ya piye? Kok ijo gagah. Ya. Kono gagah kok bagus aja nganti. Ya. Kene. Yo. Ayo. Kowe ora kulak. Yo. Kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadhik susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerane amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok ada iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiyarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Saurono. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Jog Iki lho. Yo, jog luduk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Kok Berarti kowe ya lelayu e. Eling aku iki Banyolan iki eling aku. suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Ah, apa mbok kira aku wedi? Lho. Yen kepara nyata kowe apa ora ngerti? Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku ngono Lho, kritikno lho. lho. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo aku? Ayo. Lho. Sopo aku dudono? Sapa jenengmu? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik. Kok pangeran ngono ki yo manut. Pangeran Tirtokarno. Tirta kuwi apa? Banyu, Karna. kuping, Rupamu kaya apa? kopok. Duwasa Lah yo digoleki. Ramrata Jayamrata girbuten aku. Mentoke Sayuta mara saketi urapian kaya penjara rebutan kaya menjangan mati. Sing kene bakal glundong kang dadi sira mati kene mati. Sampun! Mas Kluthuk! Aja Mas Kluthuk! Aja to Mas! Aja perang bapakmu! Mas Cahyo! Mas Kluthuk! Tanganmu lho. Tanganmu lho. Loh, lek pengen nyekel tangan yo rene yo. Lah aku dalan ning ndi? Lagi ning kene. Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Muklim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya najan kaya ngopo lan kepiye iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Disulke. Moh, Diculke. moh, Ora gelem tenan. moh. Ya.
yen ngono bar iki aku mulih ning omahmu. Nyapa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih raumu. Kowe iki ya ora terus nyanyah-nyunyang. Mas Kluthuk, Ya. Mas Kluthuk ngapunten. Malah ayu men awakmu. Lah iya, aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning Popo. Ning Gerangan. Ning Gerangan. Terus dolan ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae lho. Ya kanca inggih sik gembira iki. Ngawur ya dudu kok. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayo sampean gandrung aku Iya, ta Mas Kluthuk. Heeh. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman sekarang. Bu Kesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas, yen karo Kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringen ae. Gantri kok pitik Mboten. Guyu omongane wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Mpun ngoten kan iki namung mengenang masa lalu. Iya. Kula kalih Mapih Has. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya? Ora usah mbok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. nyuwun sewu Mas Cahyo sekedhap mawon. Pumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Jam nduk nduk. Nggih. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ngono kae lho lagune Nyidam Sari kae lho. Rungokno, suaraku mbiyen cempreng ning saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu sayang. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek, ungker. Ungkek. Aja ngilani ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kowe ora spesial kok iso. Gandengen tangane Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng oleh ini sing nembang Bu Kesi. Nyapa? Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njen mireng nih. Apik? Lah, njen mireng nih. Karo 5 menit, ayo. Ujane Iki kaya bablan karo injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Mas. Romo ning Lenggang. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Bapak Giman mangkepruk ndase niku, Pak. Sakno iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen piye? Aku pas dolan ya, pas apel, Ah. ora disideni ya aku mergo dagelan. Nah terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen duwe bojo dalang, mati dagelan, dalang. Heeh. Akhirnya setuju karo aku to. Terus Pas turu tak colok kacamatane biyen. Oh. tak kira Calon mertua biyen. kowe engko Bawa kangen yo. Duh. Sing bawa aku. Nggih. Rungokno suaraku. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungokno. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Iya. Brumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor kowe? Kok iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu. Kok jare ora padu. Yo. Ayo Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa enek? Nyuwara iso. Duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Ngono lho. Biasa, ngene suara dalang biasa. Duh wong ayu. Duh Mas Itu tenang. Kluthuk, sewanten panjenengan mboten malih. Sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnoku ya ora bakal malih diajak. Masya Allah, senadyan to Barakallah. aku wis digarwa. Masyaallah, barakallah, astagfirullahaladzim. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustazah. Iki panitiane kalau ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Popo jeneng ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorok. Mas Kluthuk, Piye? coba sampean nembang maneh kok. Kaya Kok ora Mas? Lho, Iki nun sewu.
Middle iki tok dile. Tak cek sik, njajal watuk. Ayo, watuk neh. Nyuara. Nembang iki lho maksude. Kaya ngene wong nandang asmara. Ya iki lho sing aja nesu ya, Pak. Mas Putu. Lek arep mati aja diempet ayo. Ayo. Nek itu ngono. Kok sampean iki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek, sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa Cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu, Iya. beda yen duwe bojo dalang ganteng. Ning omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebab Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok geger ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi masa Tutup lalu. ya sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawata kong welas somring awak mami. Sik to. Sik Bugesi. Dalem, Bugesi, dalem, sampean dalem. tak kandhani. Pripun, Kudu kok pripun? gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan prese to Pak Sekda wau ngagem udeng Nggih. ciri khase Piyayi Tulungagung. Leres. Bagus ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Kluthuk nggih. sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mikir Cah. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. Dile. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Kluthuk Sik, jejer. Mas Klitik madhep rono, aja madhep Nggih. mungkur. Ayo. besok kapan katakan Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Lu. besok kapan katakan Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim? Sampan rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan? Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Jiro lu. Jejer lan wong ayu Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku do Watu kok ndalang nyapa to jane? Teng ngerti lek sing nyora aku. kok boloke watu ondalang wae yo kewajiban Golek anake tak balang kambil lho iku ora. ngono ayo Mas Kluthuk jejer lan wong Coba sampean rakangan karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu Iya. diajeng. Dimirengke ya. Diajeng. Coba. Guyumu. kaya iso ndudut Kaya bisa ndudut tekku. Atiku. ndudut atiku iso ndudut tekku wis. Lah ya atiku pretekku. Oh iya ning ati diajeng sak kedeping netramu Deping netramu. kaya bisa Kaya bisa nglilihke ngelilihke katresnan katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas Coba. Kluthuk. tindak sak pecak Tindak sak pecak kedeping netra deping netra jumangkeng jumaking suku kaya ketok-ketok kaya ketoken esem lan guyumu lah diajeng. ngono Winong nawang sih mara gagi madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, mbegaro ngene. Mbegar sing tangan kae. Oh, Mbegar. Madhep ngene. Nah,
pamrih men awake dhewe iso ngene. Aku ya iso. Kuwi ra iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluduk. Anu iki lho dolan tukul sitone iki. Sapa omong drijine papat sapa? Lah piro? Drijine iki 7 kok. Kok iso? Delon hitungan deh. Ya, Coba. drijine 7 kok Kok papat. iso 7? Dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 tok. Domongmu tok kok iso. Sira lu 4 6 7 8 9 10. 7 kuwi. 10. 7 delon ngene ta. Jitek loro telu papat 5 6 7 ki lho. Domongi 7 kok iso. Mosok rene kelong 3. Ji. Wah, aku 7 ora apa-apa. Lah nyapa? Drijimu kakean kok. Genep 10. 11. 10. Deloki. Lah, Hitungan Jiro lu patmo. 5 lagi. 5. Iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5. 11. Drijimu 11 tak ngomong iki. 10 Mas. 10. Ngengkel iki. Oh, domong yo. Jiro lu patmo. Sigana piro iki? 5. Lagi 10 9 8 7 6. Piro? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah kira-kira. Yo bleset kok. Suaramu piye Diajeng? Iya. Aduh wis mepet. Kok sampean lucu banget ya. Sampean Pal-pal nang wis ndelok liwat. jam. Kok Bojoku- sampean lucu banget wong loro Makasih iki. ya. Lucu tenan. Iya, ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluduk. Mas Lidik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora kok karek sithik Diajeng. Upama niku nakoda tanpa prau sasat sarah ing jaladri. Mas Kluduk. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sari as. Diajeng Lembango ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku rasa. Aku joget ana sak nyidam sari wae Mas Kluduk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh ke Kowe pengen lho. piye? Numpak perahu, Iya. Wong loro. wong loro. Terus sama nyemplung. Sampeyan terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. loh, lah kak enek penyu aku. Kok penyu. Lampine. Lah keprok. Berjemure wong kurang. Ana penyu iso. Iya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih, Nggih dipun mitre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Janipun kathah kirangipun anggenipun kula suwan wonten Gondosuli. Oh, jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para-para piyai agung Gondosuli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, Nggih. sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rahayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Kluduk, Mas Lidik. Sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya siji ning kene siji ning kono ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo Nggih, aku nggih. wae ya. Ya, maaf ya. Tenan sayang, lho ya. Ya Mas Ya wis Lidik. terusno ya. Tak tetep tak panteni streaming. Kok sik aja medun sik. Iki ben langgam sik, ya lho. Kok sik. Kok sik ngene lho. Langgam to. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok. Pakai haluan. Blocking-e apik. Pakai haluan. Heeh, haluan. Wah, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek ngi ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluduk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Di piye? Ayo kedak.